keluarga mungkin dan ditakdir umroh, amin. Hasil maksud Al-Fatihah. Pak Romeli Tembero, mana orang li? Rezeki lancar sekeluarga, sehat sedanten, dagangan sepeda, mugi-mugi laris dodolan sepeda Pak Romeli lan barokah. Al-Fatihah. Supaya Pak Mawar Laul Fatihah. Pak Romeli mana Pak Romeli? Pak Romeli sepeda apa kan? Sepeda apa? Engkol. Oh, laris barakallah lancar. Ibu Khotimah Tembero. Mana Ibu Khotimah? Nggih malam menyang Saban maca apa Pak Romli? Laki apa 61 nggih. Laris iku kok ya. Bobo sampeyan. Semoga kedua keluarga saya sehat, sedanten, rezekine lancar. Saya ketemu dia coba mirane Bu 4.400 iku sawah ya bener niku ta lan nari ya nggih masyaallah lek kula balik-balik ngrasakno niku kadang-kadang lek wong bangun-bangun ngoten nggih bangun masjid bangun omah niku masyaallah. Ibu-ibu niki kula waca napa mboten Bu? Hah? Sing buri iku ngomong boten pancen gak tau nyumbang kon medhit le. Kamen. Mama Kejora ono maneh iki. Mama Kejora. Tebas. Oh, napa artine Kejora niku? Kejora. Mugi Kejora apa Kejora diparingi seger waras istiqomah amin. Al-Fatihah. Bujum kata Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi alugil qaduratan baikruhil wa tuqbahil haidu atur وحسن حواتني ويستصل ومعه إلى جهتهم على آله وصحبه في كل وسلم على سيدنا Oke. Thank you.
delok HP ae. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apaan sih delok HP iki?